iki satenane takdirku sing jawab seliram beta ati beta lambe wis kadang rasaku sampai mati Pak yo rasane sampai mati karo aku Kang Mas rungono tangisku tangismu kaya apa cah iki becike saka uripku paribasan ngrangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang Mas Bisma iki wis kelanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe ati tak tampa kabeh larane atiku ini wis dadi pamundhut ing wong tuamu aku sapa aku sapa Black iya ta buku sing nelongso Rista api Asia Music hadirnya di edisi malam hari ini bareng-bareng dengan rangkuman persembahan demi persembahan yang terus kami sajikan untuk Talun Rejoso bergoyang dan berdendang bersama dengan kami. Iki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara sesek ning jero dodo pancen ngarake arep kepiye maneh kowe wong randu alah duwe ngomong dengkul apa iki satenane takdirku sing jawab lilam beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku Kang Mas rungono tangisku becike kowe rumasaku uripku paribasan rangge lintang ning angkasa kowe trega gawe lara marang tresna iki wis kelanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara sekali lagi bersama dengan bintang kami yang satu ini hadirnya dengan kombinasi merah cantik luar biasa ada Rista Alpia terima kasih Askia Musik was apa iki
sing jawab iki sliramu beda ati beda lambe wis jantung mati rasaku lawas rembang isu kecil kowe lunga saka uripku paribasan ngrangga lintane ngangkoso kowe tega gawe lara marang Pak Eko iki wis senengku pilihane wong aku sepurane yen gawe lara ati sepurane yen gawe